Akbar wa salam. Pengen tahu. Niken. Sarjana hukum. Katmiran. Kat. Kata-katanya selalu dikenal. Memotivasi. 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 Masyarakat. Untuk menjadikan desanya lebih maju. Maju. Mi. Katmi. Katmiran. Katmi. Mi gunane tumrap bangsa lawan negara. Amin ya rabbal alamin. Aku iki sembarang-barangi saja. Ya ampun koyo. Katmi. Rancangan untuk membangun desanya lebih maju. Semoga menjadi desa yang baldatun thayyibatun walaupun ghafur walaupun ghafur ya. Iku jenenge Pak Katmiran. Katmiran. Terus sapa neh? Pak Camate pangapunten Pak Camat paring asma sinten, Pak? Kurang kenal iki, Mas. Pangapunten namine sinten, Pak? Billy. Basuki. Mas Hudi nggih. Mas, nah. Mas Hudi. Ya aslinya jenenge Hudi, cuma ditambahin Mas ngarepe. Mas Hudi. Loh, aslinya ancen Mas Hudi jenenge. Ora ditambahi jenenge Pak Mas Hudi. Pikirku nek menolak tua lho, Nduk, kuwi mau. Tak kira ya ngono ae. Mas, masyarakatnya selalu percaya. Aku gak usah mbok warai lho, aku wis pinter jane. Ora. Nyapa lho marai aku bareng. Lah, aku ning kene ae. Masyarakatnya selalu kompak. Mas Hudi. Hutangnya banyak. Ngapur. Pak Camat iki sugih-sugih wong rumah kamu. Bari iki lho nanggap campur sari mayat. Alah ora ndang nyamer ya. Alah ya. Piye? Aja koyo ngono. Apa? Selalu utamakan kepentingan masyarakat. Utamakan. Ngono ya iso aku. Lah iya to. Hutan. Di. Dimanapun tempatnya, Pak Camat selalu ramah. Wah, luar biasa. Selalu ramah dan juga selalu nyawer. Pak Camat Mas Budi. Nah, pangapunten untuk ketua BPD-nya siapa? Kapolsek. Akeh men to. Kapolsek namanya siapa, Pak? Pak Agus. Akulah orangnya pertama kali yang nanti akan disawer oleh Bapak Kapolsek. Luar biasa. Gus. Gusti Allah Maha Pengasih ngasih Bapak Kapolsek rezeki yang banyak digenyawerake. Oh, tepuk tangan buat Bapak Kapolsek. Nggih, ngapunten Pak Darramil namine sinten? Akeh men ta. Purtono. Pur kuwi panganan. Panganane opo? Panganane lele. Rumahku. Ayo purno. No. Purnomoe pedot iki mesti. Pak Purnomo pedot. Luwih aku beda iki tok Purnomo Kak, anu apa jenenge? Apa iku malu? Artena dhewe rumahku. Pak Koramil, Pak Purnomo, Pak Koramil. Yang penting orangnya luar biasa. Iya, saya mengucapkan selamat datang Sugeng Rawuh. Sugeng Dalu dan selamat menyaksikan pertunjukan Mayangkara campur sarinya asli dari Kota Kediri. Dadi ngene iki, warga Kediri iki sing ditanggap ya. Wong Kediri. Ojo sampai di luar Kediri.
Karena kalau di luar Kediri nanti tapi mayang, Mayangkara biasanya tanggap ning luar negeri ya. Ora masalah. Sing penting ora ning wilayah dhewe. Nyapa? Bahasaku. Ya sing penting wong Kediri ini kita, selalu kita mengucapkan terima kasih banyak buat kepala desa dan jajaran setempatnya, warga Nanggungan. Pagu Nanggungan. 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 Kayen kidul iki. Kayen kidul Pagu to iki. Ngawur ae, kayen kidul e. Ngasem iki. Ngasem rumahane. Iki Nanggungan kayen kidul. Iki Pakunden iki. Kowe iki kok ngawur. Duh ya. Kok rumahku. Nanggungan. Nanggungan kayen kidul nggih. Wis kenal apa urung? Leres nggih. Hah? Wis kenal apa urung? Sopo? Ingkang mengku desa Nanggungan kene. Pak kepala desa toh? Iya no, Pak Kadmiran wis kenal apa urung? Wis. Endi wong endi? Lah tiange niku sing damel jas warna merah. Endi enek jas warna merah iki lho rumahane. Eh, sing endi? Wis ora ngerti to. Lah sing kae to. Endi to? Wong kuwi lho duduk Pak Camat kuwi. Oh niki to. Niki. Nak warna merah niki to. Loh, lah ya bener motomu sing karo. Duduk jase sing merah. Jas hitam tapi jeroane merah. Lah ngono sing bener ngono kuwi. Lah iya, mung Pak jenengan mboten ketinggal lho Pak teng mriki. Mosok bapake ndelok godhong? Ya ora. Mung penyanyine ayu-ayu kok trimo ndelok godhong. Pak lurah iki arepe ndelik kok ben melewatkan. Ben ora tak celuk. Ya didoakan sehat selalu nggih Pak, panjang yuswanipun. Rezeki engkang kata barokah, mugi-mugi sakto rukun kalian masyarakat. Amin, ya robbal alamin. Pokoknya di bawah kepemimpinan Pak Kadmiran ngono kuwi nduk, warga Nanggungan tentrem ayem, Toto Kertora Harjo, Gemah Ripah Loh Jinawi. Alhamdulillah Mas ning kene sing delok akeh ya Mas. Akeh banget lho. Iki kabeh sami nekyani ya wong Kediri lho anggitmu i. Apa orang Kediri semuanya Bapak Ibu? Oh iya iya. Iya iya, cuma takoni kabeh wong Kediri. Enek kono sitok-tok kono. Nyapa? Blitar kayaknya, Blitar. Bakul kae lho, Bakul. Yo akeh lho wong Blitar ning kene. Lah kae Mas yo musisine kae ya nek sing Blitar. Ya ora apa-apa iki jenenge berbudaya iso guyubne kanca-kanca diae ngono lho. MC-ne jane kae lho, iso dadi kurus ngene ya, cacingen iyae. Iki cacingen iki ya. Dek ini kan aku sebab. Oh iki nganu iki, loro iki, tipes iki, tipes iki. Ngawur. Iki kan Bambang Balowo ya toh, ning kena diabet. Oh ngelok nih Mas Bambang kena diabet. Bambang aku. Mas Bambang op nama. Orang ngawur, ojo kaya ngono. Bambang ini ada kepentingan, jadi iki mang diwakil nih. Diwakil nih, iki jenenge Bambang Bandoso. Nah, ngawur, Akbar, siapa mang? Akbar wasalam amang. Sapa? Akbar wasalam. Pengen tahu. Niken. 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 Yuk. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, aku gak melak-melak loh ya Allah. Aku Kang Masmu Akbar. Mas rupamu loh Mas. Akbar. Wes, dan tiga me omong aku malah diujat netizen aku kok malah. Lah ngapa? Netizenmu kenapa kok rumah ora, yo mengkilawan kowe. Gancane mengkilat tok. Lah mengkilau sampean tapi nek kono rada nek gantenge gagah lah iki, krempyeng. Ora maksud e yo Mas teh adoh ngono lho. Yo adoh jombang karo Kediri karo Nganjuk ae. Kediri karo Nganjuk rumahane. Nih guys, mas. Sudah diaturkan satu tembang iki mang bareng kanca-kanca Mayangkara. Tuh, wis ping akeh lho aku malah ku nyanyi. Ngawur dingi apa piye kok rumahane. Iki masuk sitok. Iki dipersembahkan satu lagi spesial katur warga agung masyarakat Nanggungan. Iya. Heeh. Ngapa to? Diaturke apa ya? Oh, ini mumpung suasananya ini kan dingin, jadi aku mau panggil boloku. Siapakah itu? Mbak Putri Kebo. Wow, wow, wow. Alangkah gedinya
Oh, gawedi, Mas. Mbok jumpa limosin, limosin. Wi, ndak usah nggae sumpelan ae wis. Wah. Biasa, biasa, biasa wae. Rasane ngono. Halo. Iki ngono sine lanang lho. Mosok to? Halo, Mas. Piye kabar ya, Mas? Anu tangane gek gawedi gedhi rumah saku. Iya, Mas. Piye, Mas? Eh, delokan ta? Eh. Pupumu ambek lengene gedhi iki yo. Di lengene yo. Dek wolak-walik lho bocah iki, sumpah. Nyapa? Karep mburi padha. Jajal matepuri, matepuri. Lho iya ta. Lho jane bokonge nanti yo. Iya kok ora nyawangi. Iya iya tak sawang. Wis kadung macak ayo koyo kene lho. Heeh, kadung macak. Ayo nyanyi. Nyanyi nok. Nyanyi. Warung bekicot ing Magetan. Mlaku-mlaku neng sarangan bilang ketiga. Rumah aku mbok sing dikenal. Warunge dibuka biak ditapok sendok bakule. Lah apa kok ditapok ngono? Lah piye ora ngono ya? Kok ditata sendok. Bakule, bakule ditata. Sendok itu loh kok rumah ayo. Enak nyanyi dong. Nyanyi. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang tang ting ting tung tung ting ting tung tang ting nyanyi adol piye lagune gembok kowe lagumu apa yo lagune kuwi tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung tang ting tung tang ting tung loncat mbak aku. Ah, iki anu nek. Pelok Mas. Bajinge sapa? Bajinge iki. Bajinge iki. Terima kasih atas kebajinganmu. Ya. Wes ndang, iki manut ora? Contoni saya dicontoni sik piye. Aku ngarepe, sik sik Mas. Aku ngarepe. Heeh. Engko selawase kowe ya. Ya ya. Separuh, separuh. Gak bisa. Separuh gak enak. Ya wes ya, yo. Tak contoh nih sih ya. Oke. Tapi, sing tenang loh, liat joget loh. Oke. Mbak Afi sing nyanyi ya. Oke. Yo. Liane senggak ya, tang ting tung ting tang gitu lah. Sik tak delengen sik. Ora deh. Rojok maju rene. Njen nek anu lagu Jaipong, lagu Jaipong. Iki kudu njentit. Ndang njentit to. Nah. Madhep samping to. Samping tangane. Eh. Mendek, mendek. Kurang dek, kurang dek, Dok. Mendek. Lah iki kurang dek. Tanganmu iki lho. Aja ngene to. Ngene lho, ngene. Nah. Tangan kok kayak kucing ngono. Malah wong graji. Ngene. Wis, heeh. Tangane sawangen kae lho. Sikile pales, sikile pales. Yo kurang maju, maju.
Enek. Iki rada maju. Jempolmu ki kok padha karo ya ya kok jahe jempole. Lah, mendek neh, mendek, mendek. Mendek neh. Nah, dikit kae. Aja sampe kepentut diomongi ke mau kono wis sik koe. Rasane kok ngomong dene nduk ya ampun. Malen kawal ya, Jel. Awal, awal. Awal, awal. Awal. Heeh. Ayo, ayo. Jedhi to. Entan to. Bapak Ibu tari merak keterak trek. Mosok joget bajing loncat mung ngene-ngene tok rumah kamu manuk apa piye? Eh ora ngerti to. Lek ku nguyuh wis katek iki Bu. Mosok dia belajar kok. Anu ayo nggae pempes e. Mangkane ning dinding nggo pempes kok rumah aku. Iku mau anu tari apa, Nduk? Iki lho tari sing gak patek kesel belas. Ku enak ngene. Ayo tak warai yo. Tak warai yo. Warai ikutke mburine. Ayo wis to. Baris, baris sik. Rasa ditabuhi sik. Awale. Apa kendang tok, kendang tok, kendang tok. Awale. Ngadepe. Ngerti? Lali, Mas. Waduh, lali. Lali kan. Awale ya, ngene-ngene lho. Alah, ngono. Ya, ya. Hey! Harus.
Saya pundi, Bu? Menawi. Saya kulon apa saya niken? Niken, nggih. Niki wau ancene bajing loncat versi sekop-sekop. Iki mang. Nek kene. Yo omongi, tangane mung ngene tok lho andalane. Ngene tok. Kowe ndak enek liyane. Sesuk tak belajar, Mas. Okay. Sesuk tak belajar. Oke, okay, tak diteni pokoknya. Belajare ning gone Mas Adon. Adon iki sesuk ben ya belajar ning Adon diwulangi engko. Anu bajing loncat, bajinge Adon. Bajinge ku ya. Ya. Oke. Okay. Sing loncat-loncat anakmu ngono, Dok. Heeh. Nah, neh no, neh. Wis aja-aja. Alah, kopi aja. Sindene Mayangkara iki selain ayu, pinter, multi talent, kudu iso nyanyi, iso jaipong, iso dadi. Dadi. Nah, iso ora? Sing paling utama ya iso dadi kuwi. Heeh. Mripate ngene tok ya. Ya, ya, pokoke nyanyi ya. Mripate mlini. Nyanyi langgam. Nyanyi langgam, Pak D, iya ta, duet, ya. Terus mari ngono tibane ning nggone jaran terus dadi ya. Dadi ya. Ya, ya, ya. Oke. Ya, mripate ya, meliling lho ya. Ya. Ngene ya. Oke. Thank you.
Oh.
podo lho kuwi mau. Kudu podo sama. Semangat Mbak Putri. Kok. Jaranan sekop-sekop. Ganong sekop-sekop. Ayo. Sing tenanan kowe iki ya, San. Kok rawane. Ya, Bos. Ya, siap, Bos. Nggih. Seret. Wis, aman. Yo, oke. Oh,
Sampun ganggu rogone putri mbak nggih. Namine pun sinten, Mbah? Temi. Aja ning irung. Wong esuk nesuan kok rumayane. Dan rene, Mas. Kamerane loro dana rene. Pangapunten, namine Mbah sinten nika? Sariati, Mas. Sariatin. Sariatin saking pundi, Mbah? Saking Kunden, Mas. Oke. Okay. Niki Mbah Sariaten niki umurnya pinten, Mbak? Wah, ganti. Sing dadi ganti. Wah, demi. Wah. Terus iki. Ya abote. Putu kok ben jalan. Ya, jangan ngetok makan no, Mbak. Medal, Mbak, nggih, medal, nggih. Yoi. Sariatin kok yuk gaun. Kok kan itu yoi. Napa mbak? Medal. Medal ke? Pon be, pon. Yoi. Niki sing medali sarate napa sarate? Sarate ada mani. Hah? Yoh, yoh, demit motor duitan ya iki loh. Demit mata duitin, aja dimanis-manis, mau gak dimanis-manis. Ini demitnya lanang apa jalur mbak? Oh wedok mbak, tapi roto-roto. Lagi. Wedok tapi roto,
ser ya iki. Ngampun ganggu putri nggih, Mbah nggih. Kasane putri nggih, Mbah nggih. Yoi. Nyuwune napa, Mbah? Nyuwune. Mani. Pinten, Mbah? Pinten, Mbah? Mang 100 rita ora apa-apa, Mbah. Eh damel napa niki mengke nyatrone, Mbah? Damel wangsul kalih tumbas ndek wau mboten wonten dupone. Niku ampun wonten gantine rokok. Benteng. Duh, kan benten jaluke. Niki nyuwun teng sinten, Mbah? Nuwun Pak Lurah, Pak Camat nggih wonten. Tapi Pak Lurah mengke nyuwun lagu lewung mengke di jalan anakne nggih, Mbak nggih. Nggih. Mbah. Pak Lurah napa Pak Camat niki nyuwun nyotra 500, Pak. Nek mboten 500 niki mboten mantan ya Pak niki Pak, ngapunten Pak, sanes kula lho Pak. Nak, nak, anu ae kon urunan wae, urunan rapopo. Urunan mawon Pak nggih, mboten napa-napa nggih. Ngusane lho Pak niki demi teh saking Australia Pak. Nggih Pak nggih, sabar tapi anu Pak Lurah jenengan 1 second sing liyane Pak Camat mboten napa ya. Nggih, nggih, nggih Pak, monggo Pak. Kasumanggaken jumeneng panjenenganipun Bapak Camat. Nggih Pak, ngesane Pak niki demi teh yatim piatu Pak. Demi teh duduk putrine. Dumbite wis tuwek. Anu iki tuwek ya tempe. Kok ya enek. Enten Pak, nggih. Eh, kae sik dijalukne, Mas. Ya sik tenange urunan sikan. Pak Camat kok pelit. Ora iki. Tenang mawon iki Pak Camat langsung langsung kok pusat. Nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Lah niki tasih 200. Pak. Padahal ya wis tak gondeli. Kirang 300, Pak. Eh. Monggo. Sing badhe urunan, Pak. Nek kurang ra iso metu, Pak. Ayo, Pak. Urunan-urunan ritek Pak Katin Mas monggo, Pak. Pak Kapolsek, Pak Kapolsek. Matur suwun nggih, Bu. Niki kirang 100, Bu. Kirang 100 saestu. Bapak Soleh, jenengan tembundi Bapak. Madosi Mas Soleh.
Bopo soleh teng pundi nggih? Mriko tiyang mriko, mriko. Bopo? Anu Bopo soleh. Bopo soleh di Mas, tulung Mas. Waduh, iki lho ngene-ngene Bopo. Bopo soleh teng pundi Mas? Sik, iki wis ora apa-apa. Wontene Bopo Cis purun mboten, Mbah? Gak purun jaluk Bopo soleh. Ayo Bopo ini kon digugu. Bopo kampret. Bopo kampret. Bopo kampret. Ayo Bopo kampret. Ayo Bopo kampret. Ayo Bopo kampret. Fred, sementara Fred. Ini Mbak, ucul. Ya, sik, tenang Mbak. Sabar, Mbak. Sabar. Fred. Bopo. Anu, Bopo kampret ini Mbak. Semangat Pak Amret. Lugo Mbah, Bopo lugo. Niki Mbah, niki Mbah, Bopone teng mriki Mbah. Niki Mbah, niki Mbah. Monggo. Lugo. Eh, pengen lugo, Pret. Nggih. Sila sing apik. Met madhepmu kuwi lho kok. Monggo Mbah dipripun. Iki njaluk salaman, Pret. Mbah. Tekoki njaluk apa? Tekok ono, Prek. Medal. Lho, tekok ono jenenge sapa kok? Kenalan saya Pak Kampret. Namine sinten, Mbak? Kok sing penak ngono, sing penak. Pangapunten, Mbak. Sampun ganggu rogone niken. Ngono, nah to. Duh, mulai. Pangapunten, Mbak. Pangapunten, Mbah. Sampun ganggu rogane. Sampun ganggu rogane niken. Panjenengan namine sinten? Panjenengan namine sinten? Loh, aduh, bali aku. Kodam Supri. Termasuk kodam siluman berang-berang berekor panjang. Anu, nyuwun napa Mbah medal, Mbah nggih? Nyuwun napa, Mbah? Malah dililingi rumah saku malah dililing karo kampret. Nggih. Anu Mbah medal, Mbah nggih. Panjenengan medal, Mbah. Jalu diambung, Pak Kampret, diambung. Ngawur. Apa? Apa Mbah napa? Oh, maem. Maem, Pak Kampret, maem. Dulang. Cepet. Waduh. Maem napa Mimi, Mbah? Niki Mbah. Oh nggih. Oh, kilo. Lumpia, Mbah, pinter milih lumpia. Iki Mbah internasional ya. Oh, Pak Kampret. Dulang no, iya sing. Oh, iya Mbah. Dua-duane. Loro-loro lebokne. Lebokne, Cik Fred, waduh. Mimi sik. Ora, Fred, tenang. Ora, tenang. Tatakno atimu, Fred. Wis to, sabar, Dik. Wis to, tambah. Tambah kotor. Pun, Mbah, pun. Pun, Mimi, Mbah. Mimi, Mbah. Kowe iki sing mbok tenanan ngono lho, sak mesakne mbah, bae iku lho. Ora.